tak gocai ini men ragro. Lo udah naik. Lo yang bales kaya. Kene mas. Rapun lagi lor. Mas Kimpol. Iya, Mbak. Ya, Dek. Mergo adewe laren ning gubuk asmara, saiki adewe wis dadi sepasang suami istri. Iya. Kok kowe dadi garwa ngantuk getak tak sesekno. Ora apa-apa iki biasane Pak Pardi kucing iki ahene wis leleran wis merembuh tekan ngendi alame. Ning iki isih gelem. Beres pokoke. Isih ana suarane. Ketang merem. Sing dora urip kuwi ya nggon pembalung kuwi. Kandhane kon do turu awan kuwi do ngliyek wae. Angger wis aku nang meti Kang Juang nglirikane karo Kimpul kaya sengit-sengit. Angger Kimpul omong celinguk penteleng gak langsung. Ya ora apa-apa, ngono kuwi gur guyon. Nek Kimpul baper ya bangeten wong dhek iki. Wo dhek iki bullyable. Ngapa kuwi? Ngopo Kimpul? Bapak lotroke katoke.
Kimpul wafer. Wafer. Matur sembah nuwun. Kula nuwun nderek gladi wanuh wonten ing laladan Paduan Kali Salak Lemah Ireng Mbawen Semarang mriki. Keparengane bali petruk sak rombongan matur sembah nuwun ing atasipun tebih-tebih. Kula menika kalian rencang-rencang tebih saking Gunung Kidul mriku Ngayuk Yogyakarta Adiningrat sowan wonten ing mriki. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Ingkang sampun kepareng anibali dumateng kawula sak rombongan wonten ing adicara inggih menika pun merti dusun Kali Salak Lemah Ireng Mbawen mriki. Mugi-mugi sak pengeringan menika tansah manggih wilujeng manggih widodo tebih saking rubeda kali sing sambiwala cinaketna ing yuwana. Yo karang rasul ki naluri budaya turun temurun sing tidak bisa dihilangkan. Maka dari itu yo kita sebagai generasi penerus bangsa wajibnya meneruskan apa yang telah diciptakan oleh nenek moyang leluhur kita. Matur sembah nuwun. Nining nununung nununing. Wi sing gender iki anggere tak op rival mesti kecanda. Ayo angger kimpul omong sithik nyura apa-apa nggu gayeng-gayeng. Iya duh kaya ngantuk ya kaya iki ya ora apa-apa. Matur sembah nuwun Mbak Anting sinten sing nenggani wonten mriki kareng ya tekan goro-goro. Matur nuwun pagi Mbak Anting dipegang mic-nya. Mic-nya dipegang. Sudah saya pegang Pak Dalang. Ya kok suwimen le. Suwimen le. Lagi anu. Ngekakkan. Oh iya, gimana tuh caranya itu dipencet? Oh, ditutul aja. Oh, ditutul. Oke. Ora iso, oh ditutul ini. Oh iya, ditil gitu. Oke. Okay. Canggih ya regane ya larang. Ini tadi ada pemerutan. Sok. Pripun? Kutut manggung, tapi kan nanti kutut manggung keri dhewe. Nggih, nanti biar ibu-ibu ini nah, yang iya. Kutut manggung soalnya nah, swanten kula niku kados sing serak-serak gitu lho, Pak. Wow, sore mau apike ngono. Alah, meng guyon bercanda to niku. Ya ora wong ya apik tenan aku lho ya. Aku ya ora iso nirokno nek. Pripun iki kula ken jumeneng napa ten mriki mau? Iya jumeneng. Kalau di situ nanti kalau mau joget, jogetnya mung di batin. Di situ. Kan saya bisa goyang yang kayak gini-gini doang. Kan saya bisa goyang yang kayak gini-gini doang. Goyang perut kae to. Lah iya to, nyenengke Mas Kimpul iki. Heeh. Adek. Adek. Mbok Mas Kimpul ki kon maju karo aku to. Nyang mangi WA lo Mas Dre. WA aku piye? Mbak, mbok aku tak duet karo sampean. Nek pengen iki mbok yo anu topol bloko wae. Ora meng rerasan karo sing tukang kendang, padha-padha kendange kok rerasan. Rasane wae. Wingi-wingi yo bar konangan. Konangan apa Mas Dhe? Konangan berbuat yang seperti itu. Nggih. Iki saya berdiri aja nggih. Jumeneng nggih. Nggih. Yo yo. Niki kalih Mas Kimpul mboten? Heh? Kalih Mas Kimpul mboten? Ya, ora apa-apa. Ayo Mas. Ayo ta rasa-rasane sembae. Wong ket mangki ya wis bermain mata. Oh. Thank you.
dimen mikir dicekel kene apa tak cekel nih. Rene ndelok Rene. Rene tak takoni sik. Ngapa tak kok guyang-guyang aku malah gemes ngono lho. Ayo ke interaksi, interaksi sosial. Heeh, interaksi karo aku. Interaksi. Tapi aja demok-demok ya. Mas Kimpol. Nggih, Mbak Anting. Iya. Halo Mbak Anting, wong. Alah, Dek Anting lho, Dek Anting. Dek Anting. Mas Kimpo sampun pajeng. Mas Kimpo sampun pajeng dereng. Dereng. Ala tenane. Eh, ra oleh demok. Dereng pajeng. Dereng. Lah kok wingi ngupload status rondo anak siji? Eh. Mbak, kae nggo iklan Shopee. Oh, bojone uang. Mboten, Mbak. Kula pengen ngertos kriteriane wanita menurut jenengane ku pripun? Sing ora lenang. Nggih. Kudu dijawab jujur. Kudu dijawab jujur. Heeh. Sing sakmene ngono. Sing pripun ta Mas Kimpol jreng? Oh, iso sok kul kaya. Sing ora nutut karo lanang. Sing napa? Sing ora nuntut karo wong lanang. Aku ki yo duwe. Ora nuntut wong lanang. Ora njaluk duit karo wong lanang. Lan ndokmu kuwi. Lah masa wong wedok ora diragati to, Mas Dik? Wah, kemplu iki gitu, Pak. Fleksibel. Fleksibel lah Gusti. Nggih. Terus napa mleh? Kula nggih mboten nyuwun duit wong lanang, kula saged pados piyambak. Berarti kula salah satu kriteriane, Mas Di. Saiki kriteria kedua. Terus iki. Jujur wae, ora usah mikir, lah sak karepmu. Lho, rasa wedi rodalange. Sing genah urip. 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 Kula rasa tresno ya urip. Aduh. Dadi ketoke kula kriteria kedua masuk Mas D. Satu lagi. Yo, terus penting Bagas suara sehat semuanya. Bagas suara sehat. Malah kula malah apa iki? Iki kriteria duduk kowe ora ndonga. Iki kriteria perempuan kok Bagas waras. Liane tema kuwi, Mbak. Alah, ngomong apa ta iya? Ora iso, Mbak. Salting banget ta. Jenengan pura nembang kalih kula mboten. Lagunipun? Iya. Lagunipun Podang Kuning. Masa lanang nembangnya manuk? Oh iya. Gunane? Gubuk Asmara. Napa, Mbak? Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Nggih, kita kan nanti di Gubuk Asmara. Ya toh Mas De, terus ngapain Mas De? Yo ngapa-ngapain kan bisa, saintis. Oh, aduh. Saling melengkapi. Biologi. Saling melengkapi. Jerene saling melengkapi Mas De. Iki kira tanggap. Piye Mas De? Kriteriane sampean apa? Nek aku sing takoni lho, kriteriane sampean apa? Sing kaya sampean, ngono kuwi wis rampung. Piye, ngono kuwi jane jawabane kaya aku ki lah isih legen. Masa ya ora gelem ro aku. Aku ki wedok. Dibuktekne apa piye? Ya. Ya ora iso. Yo. Yap. Gubuk Asmara nggih. Dibawa ini. Kimpol bawa. Ki lo sindiane padha ngefans karo Mas Kimpol. Gitu. Ayo bawa. Yo Kimpol. Rambut iki karepe iki njaluk di maknyor. Nyingkir. Ngono Mas. Nyingkir nyingku. Ah, suarane api banget.
Gemesan. Gemes aku gemes. Ya dipeluk, dipeluk, dipeluk. Enggak boleh ya. Kalau belum sah belum boleh memeluk ya. Mbak. Kok ngrangkul iki engko sampean wiso wedi. Lah kok iso? Wiso wedi ping 7. Tayamum berarti. Ayo Mas dibacotke rasah rasah rumahke lambene Wiyoga. Cen ra bener kabeh. Ketoke meri Mbak. Oh meri karo sampean. Segedang. Wah. Apa bener Mas? Ngapura guys. Wiwitane. Wiwitane. Wi. Mas Dek, iki nek tok dekte malah ora gelem. Jaluke didekte Mbak Niken. Oh iya, sak. Wiwitane nyingkar nyingkut. Jan gemeske banget. Pingsan. Kok pingsem-pingsem ya apa tau? Lingsem. Maaf Mbak Kilaf. Mas De, itu kok nekaten bat wae iki Mas De. Wow, kebaturan. Lingsem. Yen ke mutan. Lelampahan kang ka. Eh, kelo suaramu apik nganti menrok wedi. Daya. Daya daya apa? Daya daya apa? Arepmu dalan, arepmu dalan. Tresno tulus najan eng kubuk asmoro. Eh, ngono kuwi. Lah aku kek nginang karo ngilung. Kubuk asmoro ge Mas De. Di Mas Kimpo. Langgam, langgam. Nggih. Langgam soalé dhek nene to rek sing. Jaipong. Mboten napa-napa, romantis malahan langgam niku. Model keroncongan niku lho Mas. Sapa ana sing iso? Jaipong. Pak Rus. Sinten? Irus. Pak Rus. Pak Rus. Wow, luar biasa kekuatannya ya. Cemburu lek Ro. Iya duh. Iya duh. Iya lo. Anteng lambang les piye? Anteng lambang pul. Ayo Mas Kimpul. Meri, Mbak. Iya. Tapi jaluk sepuro Mas. Tekono no meri ra anu. Dok tek. Garingan. Ayo Mas Kimpul. Yen liwat aku kelingan. Bukae yen tak kuleren Allah tulisan
Mas Kimpul. Iya, Mbak. Ya, Dek. Mergo adewe leren ning gubuk asmara, saiki adewe wis dadi sepasang suami istri. Iya. Pripun panjenengan rasanipun panjenengan seneng napa mboten kalih kula? Wah, seneng, Mbak. Lah sepasang mboten iki. Mboten seneng iki lho, jare. Lah aku nek bubar wis ora ketemu ya. Oh my god, Dek. Dati. Diketok iki bayare Mas De. Ket mang nyanyi gubuk asmara iki diawali dengan dadi-dadi. Dadi sapa? Nyanyi, Mbak. Kelo ditekoni dadi apa? Dadi iki sapa? Ora maksud iki ora iso nyanyi aku iki. Isane ngapa? Mencintaimu ya. Wah. Iya de. Iya de. Wes menang. Semangat, Pul. Pasti tidak ada yang putus semu. Masuk di sawer botol lho ya koncone iki lho. Ora usah krungu umer. Heeh. Kayak mau wis biar aku, Pul, nek aku maju pasrah karo aku wae tak maju. Waduh. Sopo? Alpan. Nah? Alpan. Yang mulang. Yang iki ya. Wah. Iya, aku seneng lanang ya lali aku. Tak tolak kok. Tak tolak aja. Tak tolak malah nampak semplok. Jadi dewe. Oh, Pak Sagino punang penerus nih. Goyang. Iya goyang, iya. Mas, aku dikon goyang jadi. Eh? Kon goyang ning ngarepe jare. Ya bayar, Pak. Ya bayare lo jare. Manajerku kae manajerku. Kono ngomong oleh ra izin sik. Carane izin piye? Jertik rek sepasi. Catatan sajrone ati. Karena kendang, lungguh aku pengen dang tok kendangi. Nyapa iki tanganku arep tok demok? Mboten ngeneke mik, Mbak. Oh nggih. Iki, Mbak. Napa? Wiyagane iki yo jane yo nyebai yo. Genah koncone arep maju dadi penyanyi kok dadak. Oh, Mas Roni genti. Oh, arep semedi. Adenge pipis. Oh mboten. Niki wau wonten pamundutan setunggal malih ninggal katresnan nggih. Oh iya. Kinten-kinten kula kudu dikancani niki ben gayeng. Oh iya. Orang. Iya dong. Saiki Mas De sing milih. Sopo? Mbak Yoga iki ben tidak ngantuk ini Mbak. Mbak Yoga. Oh nggih mau pon geblek-geblek ngene iki ya Mbak Yoga. Ben ora ngantuk makane olahraga yoga. Wis sampe. Ayo. Alon-alon bae. Satu lagi. Anggi. Wah, kegencet nggi kowe iki. Lagi mah koyo gapura iki dhewe. Adewe wis gedhi-gedhi iki tambah awakmu cilik banget. Semangat ya, Anggi. Iki wis ora enak sing dhewe anu iki.
Dedoyo blas siji sindene di sing dedoyo. Lah nggih, soalnya kan bledek to Mas De, tapi alhamdulillah kudu disyukuri jenenge rezeki. Lah, alhamdulillah niku. Sindene semletre kabeh. Wah iya. Aku kenal sing rebab. Sing rebab blantek sapi itu. Heeh. Oh, toh. Sopek soalnya kaya rupa-rupa tukang blantek no kel. Rupane kaya kandang ngono sing bener. Mboten usah bawa nggih, Mas De. Hah? Mboten usah bawa. Bawa. Ya udah enggak usah bawa. Waduh, gaya tenan dalange. Jamu anyar ya, jamu anyar. Waduh. Rego selawe. Nek klitikan to kuwi? Heeh. Halah, rego 75. Selawe. Mosok? Heeh. Lha kene tak tukune ono? Aja. 10. Emah. Ayo Mas Kimpol. Ninggal katresnan nggih. Oh,
Iki mau jane isih oke sing dianu to dadi yo men rampunge men ora mung jam 3 kok mosok gara-gara ming rong tembang sing kutut manggung iki mau tak anune ya. Oh nggih kula lenggah to. Apa iya? Oh nggih matur nuwun Mas De. Anggur kon nunggu seneng. Ya ora apa-apa. Iki sing anu ke kutut manggung ke siapa? Bu yo bertiga ya Bu Lia, Bu Tarni karo Bu Tia. Oh iya. Ki mau wis nang transit wis foto-foto. Iya. Nang kene kok ngantuk kok ora sumbut ana. Iya tamulane to. Mega wis meletre to. Ora apa-apa. Wis engko gek turu wae. Iya. Ki pengaruh AC. Iya. Jan AC bisi beda kok. Lha beda. Arep sing dhuure dhewe dipatene kang kok liyane adem ki tekan ngene dhewe. Ha iya, mulane aku nek karo sing jeneng AC luwe-luwe kendaraan besar ngono kuwi awakku ora jodho. Ora kok li aku ora seneng ki ora. Nek seneng ki penak tumpakane. Iya. Gur teke efeke ning awak aku ki ora jodho sing terlalu ces ngono. Ha iya, mulane to. Ayo si Kutut manggung ki kae. Ayo. Bu Tarni. Bu Liase. Oh iya. Bu Lia langko di boko sak sak anu sak anu sak anu. Iya. Yo esok esok. Wangi wanginya. Biasanya buli aku kutut manggus di luar kepala. Ya ini kita mau takkan ora apa-apa orang wah ya ngantuk ke pokoknya lali kabeh terus. Ya yang dipikir mengapa kasur. Iya karo bantal. Ya ora apa-apa tak omen benom ben om ben om ben ana nah
Mbak Betun ya, Mbak Betun. Mbak Betun ya. Pundan mendawa rawuh iya enggak aku ra turu pirang-pirang nganti suaraku dadi ayo ra apa-apa malah kepenak malah penak nggo nyewara banteng diceklik lurusnya nah men muni haus nah, dawuh Mas Di wah iki saya mau melanjutkan lakon nggih kula nggih ugi ajenge pamit nge. Bapak ibu sedaya kali ireng kali salah. Kali salah. Nggih. Astaga. Nek menawi anggenipun kula gegojekan wonten klentak kentunipun.
kula nyuwun pangapunten ingkang kathah nggih Bapak Ibu. Nggih. Di ngapura nggih. Mas Dalang ugi, kula nggih. Nek kata salah napa gojekan nglarani ati mboten bermaksud ngoten iku, dan untuk Mas Kimpul semangat ngendangnya nggih. Oh, syukur ora kaya Kimpul, ayo. Angsuranmu saya akeh lho iki, Pol. Nggih. Matur sembah nuwun Mas Dik. Matur sembah nuwun Mbak Anting, nyuwun pamunten saya kalado anggenipun gojekan. Ayo. Iki apa, Truk? Apa? Untuk sowan Bapak. Iya, kae wah jan gune dhewe. Wah, kebak tamu. Kok nyenyet. Ayo iki ngenteni kowe-kowe kok. Ora biasane gender-gender iki nang ini ngunang-unung. Agi arep ngoperke bal wae. Iya. Tunjung pang terate. Saya wengi saya adem ya, Truk. Kong goreng. Saya wengi saya bali lo wiyagane. Kaya. Ora apa-apa. Iya. Kuwi ngono ki biasane sok njaluk tambah nang suran. Oh ya engko diteke ya, nek perlu diteke. Bengi ki awake dhewe. So apa? Sowan ning ngendi Kang Gareng? Bengi iki awake dhewe kok. Oh, suaramu kaya ngono ta, Truk? Kowe ya gene. Atik. Suaramu kaya ngono kok ulatmu tegang kaya ngono iki ning apa? Mikir apa? Mikir apa? Aku ora apa-apa Kang Gareng. Aku ora masuk angin, aku ora ndengah. Mbok suntek. Ayo ngaturke tembang. Ya kuwi mangku purel Kang Gareng. Iki gara-gara ki sing mirsani piyai-piyai sepuh kok lagu dangdut jaman saiki. Ya apa? Apa kae jenenge sing mbok yo Messi. Mbok yo mesem kok mbok yo mesem ya mbok yo mesem mrengut bedae opo mbok yo nguyuh aku seneng sing kae lho Kang Gareng apa no dong koro dong suruh
Ayo kon jopo denguyu. Iya dulu. Orang lagi jani ya gini, lagi masuk angin mau kerok ibu biye. Enggak. Kerok ibu biye ngombe tolak angin. Urak. Moh. Moh aku ora gini gini. Ora suara le suaramu gila le kok aneh timan ni. Urak popo kang kering. Ya wes saiki wayah wayah dewi nembang. Ditinting. Dindingane kepi? Ala biasane kowe nindingi kok ora. Ning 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 no no no. Ning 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 no no no. No no no. Oh. Suaramu kok ada piye ngono to, Tok? Ora apa-apa. Ayo Dewi Yul. Apa? Nembang Sinom Grambyong. Sinom Grambyong ki apa enek critane ora? Anu. Kae lho apa kae jenenge? Apa? Sinom. Sinom apa? Sinom Grenjeng. Sinom Grendel kok sira. Yo Sinom Grendel. Ayo. Bu siapa? Bu Dewi Yul. Bu Liyawati. Aku suwe banget ora krungu suarane. Mergo urung tau ketemu. Lah kowe iki bengi ketemu kok. Oh iya, Ding. Lali-lali cangkem cangkem. Maka Bu siapa iki? Bu Lia Sinom Grendel. Grendel lamang itu. Grendel ki rokok merek rokok. Ora ya ngono. Iya. Enggak. Dicepeng mikrofonnya. Iki mane sing digomo-gomo ora mangkat. Sapa? Pakde Ipung. Aku nek roh kuwi nembang wis ora tahan no. Ayo to. Ayo. Golek isik mbok menawa lupa. Aja ta. Catetan sajrone ngati. Iya. Manismu aku jiwa agawe ruh citeng ati kuwi piye to kuwi sing ngendang malah minggat mbecek rasa. Oh, apa? Lan jenengan barengi kok nggih. Oh ya ngapunten. Ngapunten. Lara. Apa? Kang si gokek mbuli penjaibang ya. Upamamun duta rakmi tertentu
ibarat wong numpak perahu. Wong sirahe kotak nesunan, wong sirahe kotak nesunan tambah kotak engko. Baperan. Iya deh. Ayo Bu Lia. Lumampah tanpa kae Mr. Bean ya saka nguyuh. Mr. Bean. Sing demung ngene terus, oh, Mr. Bean. Matiane. Oh, ing jala. Pun penak Pak Moko. Wah. Yes, Mister. Tanpa tuh. Niki nganti kleru to cakepane niki, Mas. Temagunjing. Angin jeneng Pak langsung dilanjutke kembang rawe. Ah wong sina apik-apik ning kembang rawe. Ora popo sak gelem. Sing minangkani men Mbak Yuku saka Magelang. Siapa? Garwane Mr. Bean. Mister Dele. Mbak Yoga. Ayo berdiri. Ayo jumeno Mbak Yoga. Ya, nek iki gara-gara ora nganggo sepot. Ala yo rasa. Kok ndak kecer di sepote. Wah aku ini aku ini arep turu awan ora iso ya. Ngapa? Ya kuwi wong loro kuwi do malah do jagongan kae ora entek-entek iki malah pembahasane iki lucu-lucu. Ha iya. Malah entuk bahan seger-seger kae. Bahan banyolan lho malah. Maksudnya iki lah sandal ora. Bahan apa, Mas De? Bahan gojekan lho. Saawan ming do. Kuwi polahe kimpul kuwi anggere kaya ngono. Apa apa diwalek? Merek sing nggo bahan iki tulisan Redmi kan. Heeh, mangga di do tak tudang.
matur nuwun Mbak Yoga ampun kepareng aminang kani kembang rawe. Heeh, kuwi mau rung dipinangkani. Heeh to. Iya. Iki mau uga ana pemundutan. Apa? Pleci kuning. Podang kuning gak pleci kuning. Iya. Aku kepengin iki catatku. Oh iya. Kowe mau wis nyinom grendel. Heeh. Iki jatahku saiki aku arep milih sing minangkani podang kuning Mbok Diku sapa Mbok Dewarisa Mbok Bedun. Oh iya. Ho Bu Bedun. Heeh. Ayo Mbok De jumeneng Mbok De tak duwetke karo Lek Karsono. Sapa Mas De? Lek Karsono. Lek Karsono. Sing, ayo Lek Karsono sik endi? Sing nyekel saron nomor loro. Ningok rene wong. Ayo Mas Gale. Karo Simbok. Dikempet Simbok. Kempet kene. Wah. Sepati kok anu remo. Transfusi darah. Asik. Piye kabare wingi jare rada anu jenengan? Pangestunipun. Oh, nggih. Okay. Alhamdulillah saiki wis sampun saras. Kok kaya medeni dak kaya Mas Kali. Iki lho sing jenengane damke kok. Nggih, sampun sehat, Mas. Pangestunipun Ibu E. Derek dinas sampun saras. Alhamdulillah. Bisa tersenyum manis kan aku melu seneng ngono lho. Satu sewu tetek ngono kudune iki. Karep kula nggih ngoten niku. Yo, tak dongake. Ya nanti dulu. Kok kek teluru ngono kek tetek. Niki kula ora diwatuk. Oh iya, enggak apa-apa. Wis padha nek wong liyane malam. Kek wer ngono lho. Iki tambahan langsuran. Asik. Pokoke anu duit iki tinggal transfusi. Oh iya. Ya wis ora usah transfusi. Wingi wae ngono lho, Mas. Kayak nyate wae. Nyate. Ayo yo nyate yo nyate yo. Heeh. Ari milih kok. Sate apa? Nyate wedhus maksudnya ora kok nyate. Lah iya nyate wedhus. Oh iya. Niki terus kula ken napa niki? Bawa apa jangane? Bawa podang sisan yo yo di duet. Nadyan Mas cungkring. Mas ceking dindingane nggih. Kula dituntun. Waduh. Rene wis tuwa ki biasa. Ana isih gagah piteksa yo ngene kok tuwa kepiye. Gagah gedhe ning cilik. Eh ngaku. Apa-apa? Iya. Oh, ya sing sae sing jujur ngono lho. Sing jujur katane. Iya. Mas. Nyedak. Dian wujud temong peksi. Meresapi tenanan. Sri agawe talineng nyedak karo bro
karo ayange. Masa karo mbokne ya ora. Loh, kan sekarang ada yang namanya stepmom. Apa kuwi? Apa Mas Da? Ibu tiri. Ki aku malah urung ngerti lho. Aku ndak ra malah mudeng. Ibu tiri bahasa Inggris. Iya. Bocahku ndak-ndak aneh. Udu. Dua, dua. Kayak irit-iritane kayak. Mboten pareng. Mboten pareng ngoten niku lho. Mas apik dong aku dhewe-dhewe to wingi iki. Ya ning kene iki apa jenenge acara buka padi. Iya. Kejujuran iki dites ning kene iki. Halus manis Mas. Halus manis tur merah. Gaduk-gaduk orang Mas. Arep pedet napas e. Ya alon wae. Ati. Karang ya wayah patalan. Heeh, suarane ya elok tenan. Iya. Elok. Gregele ya krasa, Mas. Mbok ya mes. Amrat lho Dik niku Dik. Lah iya. Ayo nenek muni ngono ki. Wah suenggan kungra ana golek si bodan goleki si podang jenar hipo ipo bunga ingat oh Mas. Oh, kula iki ngapa, Ibu? Kula iki demak kowe mring lho kok. Orang ngrungokke suaramu ki penak ngono. Ayo, demak. Niki agek suarane dereng. Terus? Au. Apa kuwi? Nyanding bisa dati tombo ayo Mbak Kule dolanan matur nuwun Mbak Kule dolanan Mbak Kule dolanan ayo ayo iki garapannya Mas. Iki piye iki? Pol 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 mbok ora ngono kuwi pol. Iya iki garapannya. Pol pol mbok ya ora ngono kuwi. Dupe suaraku apik ngono terus kuwi ngono. Aku heeh pol. Ya terkesan. Ya ora ngono kuwi lho. Ipar. Haji. Langgam langgam. Langga. Terus arep blok enggak, Bu? Iso weneng omah wis ora krasa. Yeah.
nggih kalih mbeta kepekan mboten apa mboten apa. Duet maut. Yang penting nek ujian maut, tetep nggih mboten maut. Duet maut. Makasih Mas Gale ya. Sampun nggih. Matur nuwun. Nggih, kana gek nang perapatan kana. Pawo. Iya. Alah. Matur nuwun. Wis dipinangkani. Butia. Ublek uta. Dibaikat pembalung. Iya. Jamir oleh. Setengah telu punjul. Alah isih. Isih dawa waktune. Heeh. Mangga Pak De Sumar. Takan jumeneng apa? Yo, iki aku iki sesepuhan serlaras lho. Oh iya. Anu reng, iya. Aku pengen apa? Njaluk iki lho ular-ulare. Oh iya. Kuwi dhisik yo dalang kondang ning gonku kono. Ha iya. Tenan. Iya. Mulane kuwi. Nang sesuk wae, oh iya. Sitane iki mau sing ora ngadeke Mbak Saras wae ya. Ngadek urung kowe nggih. Hooh. Mbak niki kan kowe wis marang to nggih. Ayo Mbak Saras, Mbak Saras tok wae wis. Ayo Mul, sepati, ayo. Selamat pagi. Apa toh? Do gembira sekali malam. Kepiye? Kimpul seneng. Kono foto sik. Foto karo sapa? Sampeyan kuwi. Selfie. Napa niki kula ngenapa? Hah? Kon napa? Sampeyan nembang apa sing sampeyan sak pelok pas slendro bebas. Sek gayeng we. Apa? Ninggal katres. Wah, oke. Wes ora metu ya. Ayo. Kumpul ngadeg, Kul. Ayo. Ayo. Disurung. Langsung mawon. Men digenteni lek terus. Oh ya, heeh. Gentane. Wes, Sidora. Alah ora ngajak. Ngajak. Kecetel ngandian jari lho. Aduh malah. Gendang ayo. Sikile diret. Ayo nek karno ora. Hooh nek hooh. Ayo Mas Ayu genti jaipo. Ayo. Isa. Ayo Mas Ayu. Engko tak hadiahi bola. Ayo Mbak. Yo. Nyanyi ya. Lagu nipun. Ninggal. Ninggal kowe. Aku kan bawa Mas Kimpol sare. Bawa. Oh ya, heeh, setuju. Heeh, oke. Apik, heeh. Ah, bawani, ayo ninggal katres nanti bawani. Bawani. Bawani, ha. Aja sulok lho, jahal. Di bawani, Mas. Bawani. Apane sik diwolak-walik? Ora. Goreng. Biasa do meri. Yalah. Wis. Arek.
ket mambungi merah, meri merah, meri. Ini ngagem bawa gitu mas? Ngagem, nje, nje pak, nje. Mau pak. Kangenku tanpa upomo. Kosek bang, kosek, kosek. Kosek, kosek, ini main unjuk prestasi sih. Main unjuk gigi. Nakawai. Eh, biarlah angin berlalu. Entot. Nanti gelas juga. Seliramu kang dadi telenging ati. Tak gocai ini men ragro. Ah. Lho dek nek biar kita itunya dapat ini lho. Ya. Kene Mas. Abang Nanang ora ono. Eh. Ngapun ngira. Eh. Bang. Wui. Eh. Sampai ndak gentesan. Eh kok ngene iki? Dadi saling melengkapi. Alah. Tak kira. Dek nenek iki wis wedi. Heeh. Tak kira pas nanang jebule nanang tambal ban. Wah, betul. Betul, betul. Tipe cilik wong akeh lho kowe. Iki bolongku kabeh iki aja macam-macam ya ta. Ngene apa karo kowe? Kayak bolongmu. Heeh. Wis tau ngene apa karo kowe? Alah. Iya kowe sik wis tau ngene iki aku. Kowe bales kaya balas kaya ijat gunung pin-pin kae. Aku pak kowe. Yo sampean riyen, Mbak. Seliramu tansah leledo. Apane sik boleh-boleh? Mboten kok. Ayo gendeng. Ngel ngelingono rikolo zaman semono. Cengkok runtak terus iki. Pas budak runtak terus ke. Marah, marah. Boten dong. Tetap selalu. Seliramu nate ngendika tresnaku mung la tresno lair bate. Ngapunten nggih Pak, Pak. Pak. Pak Dwi ngapunten nggih Pak. Niki yoga-yoga kula niku niki jan senenge ngoten niku. Ngapunten nggih Pak. Otot jek. Nggih, ngapunten nggih Pak. Pak Sulis, sehat selalu Mas Sulis. Semangat. Siap. Nggih Pak. Kapok rae. Nyuwun gunganipun nggih Pak. Di secalon mantu arep remuk. Moga Mas Heru, Heru, Mas Hayu, Hayu, ayo,
Asik. Hai Jeke.
ojo lali. Kancau yang kegwi. Iri ya sini. Iri. Masuk nak iri kok kabeh to? Alpan juang. Sentimen. Kok sentimen karo sampean ki ngopo? Ceritane ndak ra tuku mobil-mobilan. Heeh. Dinyangkek ora tak nehke. Oh. Dadi ngono kuwi. Nek gara-gara kuwi sepele banget ya. Nggih sing bakumu kita selalu sehat sukses selalu. Mbak Sarah. Dalam. Tarisane, kae begok-begokan kae tukune piro? Gune anake sampean ki lho, gune anake sampean. Oh, 150. Heh? 150. Aku 150 mane regane 275. Harus sampean diudukke dadi 150. Sing bayar Mas Nanang. Apa iya? Tenan ra kowe? Lah kok jahat ge. Ora yo. Kan sing tuku kowe. Heeh. Tak kei murah, mergo sing tuku wedok. Ndak, apa to iki? Lah nek sik tuku wong wedok. Iya, jebul COD sing mangkat Nanang. Ras regane tak unggahke ngono. Unggahke. Lah sing medul gur katrok. Ndak. Bahaya iki bahaya. PSSS. Nggih, Bun, sing baku mugi-mugi selalu sehat semuanya dan selalu sukses. Amin. Sehat dan selalu. Heeh. Amin, amin. Matur nuwun. Dalah yo baterai lemah. Masake? Masake? Engko tak critani apik. Mas Kimpul, jenengan kerso ndahar kepelan. Isa siji reng. Apa? Diwalik selendro, Kang. Ya. Iki mana sing ngersakno? Apa? Gelang kalung. Oh ya. Mbak Niken karo Dik Mega, kaya men minangkane siap. Ayo do ngadeg. Ora sah nggawa sepot. Ora sah nggawa sport. Ya gelang kalung, ya. Ayo mek. Ngadeg mek. Kimpoli kena azab suka mengedit foto teman. Heeh. Heeh. Pagi Mbak Niken. Selamat pagi. Selamat pagi. Ya, bagaimana kabarnya? Aku Pak Mega. Sampean. Oh, alhamdulillah sehat. Nek Mega piye kabare? Alhamdulillah nggih sehat. Oh iya. Wis makmurung we mau Meg. Sampun. Apa lawe? Lawe bakwan. Bakwan kula. Oh, pecel. Nggih. Wis dikur diganyang. Ya mboten. Ngagem nasi. Oh iya. Aku lawe kurang ditakoni. Hah? Sampean kenapa wis lawe enak-enak? Kok enak? Heeh. Lah iya nek ora enak dipaido engko. Adek kaya ngene rasane. Mbok mbok ya rada sakrana. Iya. Ya apa gelang kalung? Gelang. Lah. Kendi aku reng. Kimpol jahat, kimpol jahat. Sampun iki. Ayo. Tanggung jawab. Senengane kok aku. Rene yo. Rene yo. Rene yo. Wis tak jilei cakepan lho mau. Batu kuntek wis tak silei lho mau. Ora, rene. Kowe wani ngelarani atine. Kamu jangan suka menyakiti perempuan. Ayo.
aku mak perenget kowe kowe kok malah aku opo kowe papuk opo. Ayo apa iso kok. Iki jane wis ora kuat melek, ning iso marai melek. Apane? Apane ra? Heeh. Iki ana satu nawolane jane. Apa? Lagu nyuwun lagu Joko Melarat. Iki sing kepiye, Cak? Hah? Sragenan. Oh iya. Siapa iki sing tangani? Bu sapa? Mbak, sapa iki?
Mbak Anggi karo Mbak Wis bareng. Ku ndak kesenengan sampean. Bu Butia, heeh, Butia aja. Heeh, ayo. Si jinah iki gek engko gek tunjung. Iya. Tunjung bang. Kurang le, heeh. Enggak Butia jumena, ya. Tak simpene engko nak digowo. Tuyul, ya, tuyule. Ayo Butia tang. Hah? Apa Mbak Nikan neh we? Enggak engko sawerane nang gone Mbak Nikan kabeh. Iya. Tenan, loh. Terima di awal wis. Perkara engko sedilit ra apa-apa. Larang-larang emang menit. Ayo Mbak Nikan. Ngadeg napa? Ngadeg bar ngadeg ngadeg neh ra apa-apa. Ngadeg pindho. Oh iya. Ayo. Ayo. Perasa dispoti, dadak dispoti. Buka celok ya. Ayo. Yeah.
Oke. Ayo ke tunjung. Ya, ngapunten sedaya kalepatan mugi sak sampunipun warga yang telah tak kena dicara bersih desa utawa rasulan mugi tansah manggih wilujeng rahayu sedayanipun. Ya, ayo tak derek. Oh, suwan Bapak. Kae Ndoro Arjuna, ayo, Truk. Ayo, Dipanggung. Tunjung Tratebang. Oh.